Durung suwe iki, jagat media sosial digegerno ambek unggahane akun Facebook Kurzawa TE warga Sampang sing ngenyek Bupati Pamekasan Kyai Kaji Kholilur Rahman. Postingan iku dirujak barek netizen sampai akhirnya sing duwe akun njaluk sepura langsung nang Bupati Pamekasan. Dekne ngakoni nek postingane pancen kasar, barek gak pantes. Lah ngene iki kudu dadi pelajaran yo Cak Ning ben gak sembarangan lek posting-posting. Akun Facebook Kurzawa viral sakmari ngunggah postingan sing ngenyek Bupati Pamekasan Kyai Kaji Kholilur Rahman. Nang postingan sing diunggah Selasa tanggal 10 Juni wingi, Bupati Pamekasan dikewan-kewanno. Masih akhirnya dibusek. Postingan iku wis kadung nyebar barek gawe geger warga Pamekasan. Akeh sing desek sing duwe Kurzawa iku dicekel barek diproses hukum. Lah gak let suwi sing duwe akun Kurdi warga desa Telambah Kecamatan Karangpenang Kabupaten Sampang akhirnya gawe video klarifikasi mesisan jaluk sepuro nang Bupati ambek warga Pamekasan. Kurdi ngaku khilaf barek ngakoni nek unggahane pancen kasar barek gak pantes. Saliyane liwat medsos, awan mang Kurdi yo teko langsung nang pendopo Bupati Pamekasan gawe njaluk sepuro nang Kyai Kaji Kholilur Rahman. Tekone Rusdi sing dikancani pirang-pirang tokoh masyarakat Kabupaten Sampang langsung diterima apik mbarek Bupati. Bupati dhewe iso nyepurani Kurdi, pola dekne wis ngakoni kesalahane. Saturunge Kyai Kaji Kholilur Rahman ngaku gak ngerti nek ana postingan sing ngenyek dheweke. Barek ana kedaden iku, Bupati njaluk masyarakat luwih bijak ngunggah postingan, status utawa nulis komentar nang media sosial ben gak mancing perkara. Bupati ngarepno apa sing kedaden iki iso dadi pelajaran gawe sapa ae. Abdurrahman Fauzi, CTV.